Ngamboro ing awang awang orang nganggo kaya kuwe lah angel anggut bebasana tanpa tepi. Mega mendong mipor ngiperi jaga ngulang doro ngelamborong gai gunung ketungkul ngumbar gagasan satengah ati nawa ngimpi katuri jenggara saking malangnya. Ya Allah subhanallah ini lampinnya tipis. Si kaya kaya tirang lu terbaik mandek lo. Mandek lo no. Malah kaya kaya tirang. Ceritanya cerita habis. Ayo deh. Thank you.
ngaturaken sugeng siang. Sugeng kepanggihan kalian kula sakonco Yuwarista. Semangga sinambi anggrapi pasukatan ingkang sampun samapta. Sabar ya, Mar, dadi bawa orang-orang kesuk.